ayekno semule seko balik semule seko balik titiane kantoyone angolate puspita menta kang warane medreng tanah anon medreng tanah anon sekar warsite wilayah ngawigna mastu Parama Sidhem awigna mastu Parama Sidhem silat Brengyang Jagat Karana sirang tandha kawisisaning bisana sono sinambung langening kula pesta maksila stantun lampahing Buddha jinatur tutur katela tetula tulat ning Raden Marabdya Bini Sudha trengkang dina madama pinarti tameng leleta mangke teka pasananing Gobita tawang rengging pralambang matumpa-tumpa marma panggung Sang Purwengkata Sekebyar dumadine wayang Purwa Purwakaning kandha linarik runtuting basa duwe gunung emusurasa ngilinara saya karaos mulajare rohang rasa wani wuruhing diri rasa rumangsa angrumangsani lur jalma kang anggila kaca jarweh wis rinakup caing carita ala becik wis kagelar jroning pageliran ya Gusti Satria amriksani pagelaran inggit Purwa Surya Candra Darum yang Kartika wis kinurba kodrating kawasa sahari ratri angedri pawana purwateking doksina griya kemanti temadati petanganing dina sasi warsi windu yang sarbabat tetungan tangkarta mangkarta ya sinirambun toya jawah pating ngrembyak dadu padhang ing kutu-kutu walangat uga burung nurung yang burung ya dadu berangan tanpa bicalan padhang trawangas sinari sanjewanger nanging arsa murbawani jagat
Munggung jagat wetan tuk mungup-mungup munggung kalkan kerabang merangga lamun gagsayan dilato bumi saya dangu sumurup sang Hyang Araka katon semai belakanan kira abang esmu jenar kapurbawan sinari sang Hyang Basanta tanem to katon ijo royo-royo amangku gunung ingkang biru moyo-moyo Pojing gunung kinemelan gendanu kasil ring Mrabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tan wetawis dangu soleng kawula tasih tinilwarsa angupaya buka karep Tegal Sawahi angluhur seluruh tatana pedhote sinambi sendonan sesindenan mikul karo lungguhe kang anggiring raja kayane sawanana pirembagan Samara Wangi Sang Hyang Arka saya dangu saya inggil wis katon melok sinaring jagat dunung ing kiblat papat lor kidul wetan yang kulon sinaring jagat kang sami rebut byada rebut tejo arebut kekuwung parandene ing mangke ing mapan wonten ing wewengkon padukuwaning mring apus nenggih mujudaken mapan ingkang ayem tata titi yang tentrem gemah repah kartotata turaharja wewengkon padusunan karang pradisan saking negari ing Indraprasta ing kono tuhu winangun wujuding sasana awujud pendapi alit wonten samadaning padukaning mring apus katon ayem kawontenanipun sanggya para kawula nadyan anggenya gesang sarwa sarwi prasaja bebasan saben dinanipun tansah angudi pangupa jiwa among tani yang among kisma dan sang angudi marang tetanduran mring tetanenipun para kawula tasih ananging sangka gendara miang ageng raos sukiring sanggya para kawula kunjuk wonten ngarsaning Gusti kang Arya Luka pramila kawonten-wonten padukaning mring apus tansah dipeni tebih saking rubeda cinaketna mring karaharjan dasaring mriku lenggah salah suwijining pangayom Panakawan Yatmaja Wragiling Sang Lurah Semar Badranaya nenggih Sang Ki Lurah Bagong ya Ki Lurah Cepot ingkang tuhu Panakawan ingkang gecul kumarucul nggadhahi watak srogal-srogol turta kasinungan watak mbeling nenggih Sang Ki Lurah Bagong Panakawan dugal kewarisan srogal-srogol celebang-celebung pating celemong ucape turta nakal kesehariane nanging nakalipun Sang Ki Lurah Bagong mboten kateges nakal ndurusi marang nepsu pribadi kayata dene royal lan sak panunggalanipun babar pisan boten nanging anakalipun Sang Ki Lurah Bagong menika damel tentremipun para kawula sinaosa datan nggadhahi derajat datan nggadhahi pangkat nanging kaya-kaya wis tuwa wis ketandur wonten samadyaning manahipun Sang Ki Lurah Panakawan Bagong bilih piyambakipun ngrumaosi dados perwakilanipun sanggya para kawula tasih pramila mboten kendhat anggena tansah pendak-pendak dinten pendak-pendak sasi pendak-pendak warsa Sang Ki Lurah Panakawan Bagong sowan wonten madaning negari Indraprasta awit ngrikala semanten setunggal candra kapengker Sang Ki Lurah Bagong sampun kasil anggenya nyuwun bantuan wonten ngarsanipun para Pandhawa wonten negari Indraprasta
wekasan setunggal minggu kapengker SK sampun mandhap tumuli margi aratusan wonten padukan mring apus sedaya sampun sami den aspal datan wonten dalan ingkang gruncal datan wonten setunggal kemawon bolongan jeglongan sak panunggalanipun wonten mandaning padukaning mring apus Cinandak dinten kang kawuri 3 hari kapengker sambil Lurah Pono Kaman Bagong ngaraosaken bilih padukaning mring apus kedah dipun tentremaken pramila nggenya sanget gigih gentur yang semangat anggenipun sang Ki Lurah Bagong ya Ki Lurah Cepot mandhegani kebawat keperintah padukaning mring apus pramila saben-saben dinten wonten ing wanci malem anggara kasih tartentu sang Ki Lurah Bagong ngawontenaken rapat rutin Selasa Kliwon ingkang baken namung kinarya sempak semangat lan kompakipun sang Para kawula ingkang tansah mujudaken ayem tata titilan tentrem bandol ngrumpul sinamatan daya dinayan kepapak wonten dinten Rebo wagi sang Ki Lurah Bagong nampi sasmitaning Jawata bilih padukuhan ing mring apus kedah kabangun pangartinipun pramila sangka bingung kenganglengan sang Lurah Bagong krana datar mangertosi babagan manembah dasar sang Lurah Bagong Pono kawin kenggadhahe watang serugal-serugul nakal beling lan sak panunggalanipun pramila angsa tetarosan wonten ngersanipun ingkang Rama nenggih Panakawan ingkang kadempel nenggih sang Lurah Semar Badranaya ya Ki Lurah Nayantaka datan kantun pilenggahipun sang Ki Lurah Nalagaring Sumanus sang Lurah Petruk Kantong Bolong pramila nadyanto sarwa-sarwi prasaja buwasan anggenya mara tamu mara daya wonten padukuhan mring apus bebasan seger sing tanpa ngombe warak sing tanpa mangan sang Lurah Bagong arsa nyanggaken sang Jawa para pilenggah para tiyang sepuh kadang ingkang sami lenggah mring padukuhan mring apus malah sangganing para mban tangga teparo samya ngangsep pisuwane ngenteni to kowe. No bocah nek arep omong ki mbok yo ge omong. Newang sukmana mangadili kowe. Ana sasmentane ingsun jagat. Awasisane Bathara. Bawana langgeng. Sinunggita tanawrat. Arca koblak iblis lanat padha jekan ama bakdu nun mangke Rama Giyatna sarawipun Rama Semar wonten ing padukaning mring apus inggih wonten ing padukuhan Merak Rejo Rama Semar rawipun katuran kawilujengan babe Nayanraka mbel gagak sak duli tomel bocah iki wong ora tau iso basa
Kowe ora kulinane basa kok. Sak gendagane iki kowe basa karo pakmu iki. Mundak malah ming sasar susur ora genah tata basamu. Samboten-botenipun kula sampun berusaha, Pak. Saora-oranipun kula pun mencoba. Jalaran kula rasa ki apa? Kula kira ki apa, Pak? Kula kinten jaman sakniki niku basa Jawa niku pun ajeng dilalekke kalih wong Jawane dhewe. Ketitik lare-lare sakniki kaya anak kula nika barang niku bendinane niku mboten tau kok nganggo basa Jawa. Takon kula madang apa urung ngoten niku, kamu udah makan belum? Kamu ndasmu kula ya ngoten. Kowe iki iso basa Jawa apa ora jane? Kula mung ngomong ngoten niku. Mula sinaosa. Weh. Elok nek elek teneh mboten elok. Iya. Senajan to anggen kula meranata basa menika pating besasik, pating begijik mboten kantenan. Samboten-botenipun kula saged ngaturaken basa Jawa, Pak. Iya, mergo niku wau. Wong mayang men sakniki kathah sing nganggo basa Indonesia. Kaya dalange nggaron niku. Niku nek mayang pun basane mboten. Gek saru le mayang. Iya, nggih. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Bapak Semar. Iya, tak tampa. Ngaturke bekti karo wong tuwa. Sowanku ya slamet. Praptaku nggonku. Weh, lungguh. Ana ing pendapamu. Iki pendapa kepiye? Ana pendapa kok separo kayu, separo galvalum. Bot-bote kula niki ajeng merajakke para tamu-tamu, Pak. Iya, nggih. Sasampunipun kula bikak campur sari gatrane kok. Tamu-tamu niku kula prajakke. Iya, apik. Nggih, pangestu kula suwun. Iya. Pangestune Pakmu ingkang kadempel Tampanana Bagong. Yai Non. Sampun sanget anggen kawula pundi, Pak? Pun prayogaken lenggahipun kaya wis ora kurang kepenak. Nak Mas Nala Gareng, Nak Mas Winarno katuran kasugengan rawuhipun wonten ing Pedukuhan mring ngapus. Nak Mas Winarno. Weh lah wedhus. Ana wong tuwa kok dinak Mas. Karo kakangne kok kaya ngono. Pancen nek ora adhiku Bagong wis tak pateni wingi-wingi. Karo adimu tak pateni ya ora apa-apa kok, Kang. Ya ora kok, ya aku ki tresna karo kowe kok, ya aku ki sayang karo kowe kok ya, Kang. Ya, pamujimu, Kang. Nggonmu kowe ngaturi karo nimbali karo sowane kakangmu. Sowanku ora ana alangan suwiji apa slamet tekaku. Kula nganturaken bekti kula kunjuk nggih Kakang Mas Nala Gareng. Iya, tak tampa pangestuku Tampanana Gong. Tak gegem dadekake jimat. Iya. Sajak ketrima lehmu nglumpukke sanjaning para kawula. Ketliripun pripun Kakang Mas? Ketitik ana swara gluduk. Rampung acara iki mengko sesuk-esuk kayon ditancepke mesti gek ndang udan. Amin. Sing disuwun ngono ben subur. Iya. Tandurane para warga. Mergo iki ngene. Ana tetembungan sak sapa sing mensyukuri apa sing diparingake dening Gusti bakal ditambahi rasa nikmat. Mula ki tak syukuri. Iya. Bebasane wargaku, kawulaku iki, rakyatku iki padha bebasane nancepke banggal iso dadi gaplek. Nyebar gabah iso dadi sego. Ki mulai iki disyukuri. Mergo jaman saiki wong arep golek dit 20.000 angele ra jamak. Ning kala mangsane rombong aku ki
Siji loro ana sing ya mung mergo kelong 50 kelong 100 ngono kok ngresula. Ki ora trep mula aja kaget aku nglumpukke praptane Kang Gareng. Prayogakno ya Kang. Iya. Kaya wis ora kurang prayoga, Gong. Heeh. Petruk padha slamet to, Truk. Kowe karo wah jan wis. Bagong ki nek karo aku saking kulinane. Heeh. Slamet tek aku, Gong. Heeh. Ngaturke bekti ya, Truk. Tak tampa pangestuku tampanana, Gong. Heeh. Ora kowe kok kaya karo aku kok kaya wong kecintrung. Lire piye? Pendak-pendak kowe alasan golek kayu bakar ning mburi omah. Mesti kok ngepasi nalikane bojoku lagi umbah-umbah. Kaya aja duwe panyokra bawa sing ora-ora lho, Truk. Ngapa? Aku ngepasi karo bojomu sing lagi umbah-umbah kuwi ya siji kuwi wektune esuk. Ping pindhone bojoku ki nek kon umbah-umbah kesete ra jamak-jamak. Bendinane gaweane menek turu kaya kebo. Nek ora dijabut wulu cumbune setekem ora tangi. Ora tau kek jenenge bojoku gelem umbah-umbah. Mula regetanku ki tak titipke bojomu. Iya. Tak titipke bojoku. Terus karepmu kok kowe mesti nganggo pawadan golek kayu bakar. Monggo kowe wis ora nganggo pawon, kowe iki wis nganggo kompos gar, kompor gas. Kok kowe dadak nganggo alasan arep golek kayu bakar barang. Truk, kowe ra wis ngerti bisnisku to? Apa? Lho. Areng ki lho, Truk. Mburi omah kae tak nggo benem. Aku njaluk kayu ning nggonamu. Oh ngono. Lah terus hasilmu adol areng kuwi aku tau ngrasake apa ora? Ya ora. Witekno kuwi usahaku pribadi, kowe ya ora kena meri. Bola kowe iki pancen ora apik. Ora apik nek apik tenan kudu Bagong. Iya, iya. Intine aku ora duwe rasa sing kepiye-kepiye karo bojomu. Aku ora ndek niat arep selingkuh kuwi babar. Sumpah, Truk, sumpah. Bojoku ki arep lemu ning ayu. Kok iso ngono? Heeh. Lek tak senenge bojoku ki nek iso bluk-bluk ngono ka lho. Oh lah kowe. Lek bojomu ki krempeng. Bojomu ki ora daging babar blas. Nek bojoku ora semono gedene kae ra sesuai karo aku mergo aku ki wis tergabung koyor grup. Oh iya. Iya. Nek kowe rak tengkleng grup. Iya. Ya wis ora apa-apa. Teges aku mung arep nggenahke iki lho, Gong. Mergane aku ki mikir Bagong ki ngopo kok benesuk mesti nyeraki bojoku. Nyerake iki mergo menehke regetan. Ngerti ta kowe? Nggonamu rak wis ana mesin cucine. Nggonku nek umbah-umbah anakku sing sok gelem umbah-umbah ngumbahi kowe didak-idak kumbane. Sangkale keset li arep ngucek. Ya wis ora apa-apa. Kok sik aja kedawa-dawa le do jagungan. Meng rembug wong ngumbahi. Nggih, Pak, pripun? Beda karo padatan. Nggih, wong biasane mboten lakon iki. Ha iya. Aku tak takon karo kowe, Bagong. Nggih. Iki kok neng prengapus iki kok umbul-umbul dota pasang ki karepmu kepiye? Ngeten, Pak, ngeten. Sing sepisan kula ngaturi rawuhipun Bapak menika kula ngaturaken pamatur nuwun merga Bapak ki ora sabasa wae Pak apike. Ora apa-apa ora sabasa. Nek basa malah ora iso aku nek kon formal ki ora iso. Iya, terus Bapak ki minangka wong tuaku, Bapak ki minangka sesembahanku. Anane Bagong dilairke ning jagat iki merga bapak eneng. Mula Bagong kudu ngabekti karo sampeyan. Matur nuwun. Teges kowe bocah sing iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Senajan to kowe iki bocah anake Semar sing tinemu ragil, ning kowe iki sing paling ngerteni karo bapak. I love you Bagong. Nggih, Pak. Kok aneh-aneh barang bahasane rumah saku.
Kowe iki cah ragil beda karo kakang-kakangmu loro. Kakangmu loro kuwi wis tuwek. Tuwekane bendinane ming main rantek-entek. Nganti nyeblake BPKB barang. Ming sangkale dingge ngecrot. Apa? Ngecrot. Apa kuwi? Main nggon HP. Ngeslot kok ngecrot. Bapak kuwi kok aneh-aneh. Ha iki aku ngaturke panuwun. Iya. Mergo bapak wis gedhekke Bagong wiwit cilik nganti gedene semene. Wiwit aku randhe daging nganti kokean daging. Iya. Aku ngaturke panuwun karo bapak. Mergo aku melu bapak, aku diopeni diayomi karo bapak. Makasih ya, Pak. Iya, padha-padha. Ndungkap angka loro. Miturut materi sing wis tak ketik iki mau aku arep matur karo bapak. Iya, aku arep matur apa? Ngene ya, Pak. Kahanan kaya ngene, kahanan dusunku sing dusune iki wis diaspal kaya ngene iki. Iya. Iki arep tak syukuri, Pak. Srana sepisan mengkone aku bakal nganake nglumpukke tangga teparo kabeh warga ing dusun Prengapus kene arep tak klumpukke kabeh, arep tak suwuni supaya ning ngetokke ambengan. Nek cara nggon kene iki ambengan. Ha iya. Ingkung lan sak penunggalane arep diaturke minangka sedekah kunjuk ngersane Gusti merga peparinge sing kaya mangkene akeh iki arep disyukuri karo warga masyarakat. Terus ping pindhone gandeng kabeh ki wis krasa ayem-ayem tata titi tentrem maksinamatan daya dinayan. Ping pindhone aku arep nganake acara gedhen, Mak. Minimale ya ngundang grup dangdut Papala saka Jawi Timur supaya nglipur para warga masyarakat. Lah ping telune aku sedih, aku bingung, aku susah. Wis apik kahanan dusunmu, lah kok kowe sedih, kowe bingung, kowe ngrantes, kowe susah ki eneng apa? Sawangen to, Pak. Iki rak tangga teparo ora iso tak lumpukke to. Mergo iki akeh saking para kawulaku, saking para wargaku ing Prengapus kene iki padha nandang lara. Teges nek cara basane negaraku ya pedukuhanku kene iki Ketaman Pagebluk Mayangkara. Syukur isih iso diantisipasi kawulaku sing dolara iki isih iso ditambani. Ya ora ketang ming marake kendho ning larane urung mari. Urung asih ana kawulaku sing tekaning pati. Lah, aku bingung. Kahanan sing kaya ngene iki arep tak aturke karo bapak. Mergo aku ya wis nampa sasmita. Mbah, jane aku bingung iki sasmita tenan apa udu? Apa iki wangsit saka dewa tenan apa udu? Mula arep tak takokke karo bapak. Lah, wangsiting Jawata, dawuhing dewa ingkang dumeling tanpa wujud. Bisiki ana talingane Panakawan Bagong, dewa ngendika ngene, "Bagong, nek kowe pancen kepengin kawulamu padha ayam-ayam tata titi tentrem, kawulamu kabeh padha sehat, didoke saka penyakit, didoke saka sukerta, rubeda lan sak panunggalane, kowe kudu miwiti mbangun desa." Lah mula nggonmu mbangun desa ki syarate ora gampang. Kowe kudu munggah ning kahyangan, njaluk ana ngersane Wang Pikulun Bathara Guru, ya ana ngersane Hyang Jagadgiri Pratingkah, ya kuwi wujute pelemper tangga jiwa. Nek wis kasil kowe njaluk wujute pelem iki mengko supayane tok pendem ana ing sak ngisoring pendapamu iki. Lah iki aku bingung, Pak. Pelemper tangga jiwa ki entuke ning ngendi? Nek tak kira nek arep mbangun desa ki mergawis bola-bali nglakoke. Bangun desa ki mesti ngono kuwi. Nek ora sing dibangun infrastruktur, sing dibangun ya miturute morale para kawula, morale para warga masyarakat. Ning
gandeng sing arep tak bangun ki kesehatan jasmani rokanine para kawulaku. Dewa ngendika sing kaya mangkono. Amula iki tak pasrahke karo bapak. Gek ngendika wae pelem pertangga jiwa ki entuke saka ngendi, sing papan sing jeneng kayangan kuwi saka ngendi, Sang Hyang Jagat Pratingkah ya Sang Hyang Bathara Guru kuwi mapane ning ngendi, terus kuwi sapa, pangkate apa, jabatane pirang taun, titele apa, ngono Pak. Ayo, gek Hanjrah ingkang Puspita Rum. Lang-lang ingkang Driya. Oh tak kira Hanjrah udune. Ambel gegek kugak sadulita mel aku kok kaget. Aku kok kaya wong sing digetak. Bareng nampa aturi anakku Bagong nek kowe arep mbangun desa. Melu seneng dole, melu bombong. Mangayu bagya sekethi jumuro. Ning antase kowe banget nggonmu mikirke marang para kawulamu. Nggih, Pak. Ya senajan to wong sak kawula sak Prajanagara Ngamarta niku do prisa kabeh. Nek kula niku wong sing ora tau tumindak becik, wong sing ora tau tumindak apik. Senajan to do ngerti nek Bagong niku wonge nakal, senajan to do ngerti nek Bagong niku cerahane sinten-sinten niku kathah. Senajan to do prisa nek Bagong niku pendak-pendak nggawa sinden anyar, mesti kula hampir kiriyen teng pinggir dalan. Niku nek iso sing kaya ngoten niku pun kajenge mawon. Nek iso ajeng kula tutupi. Serana kula tumindak apik, kula duweni niat kula arep kepengin bangun desa. Aku pengen ndandani kawulaku, aku pengen berkecimpung berkontribusi ana ngersane para wargaku, ana ngersane para kawulaku yang paring ngapus supayane do prisa, supayane do tanggap, supayane do ngerti. Oh, Bagong kan ajan gaweane karaoke. Ning Bagong kae sembodo. Teges sembadane Bagong saguh sartane Bagong kuat ngayomi kawulane, Bagong kuat ngayomi sartane kuat ngopeni para wargane. Ketitik kanan sing kaya mangkene kawulane Bagong do lara, Bagong berusaha nambani. Lho ngoten niku sing arum asmane sinten? Sing arum asmane bapak. Merga kula niki anake bapak, kula niki turune bapak. Ya senajan to bapak niku nuwun sewu, bapak niku mung wong kere mboten gegablekan. Ning bapak niku kathah ingkang nyebutake pusaka sing bisa kandha jimat sing bisa ngucap. Mula kula saguh dados peneruse bapak. Kula pestheke sasurutipun bapak ingkang badhe ngemong tanah Jawi menika. Sulipun Kyai Semar Badranaya, Kyai Glandar Carita nggih menika. Wanggepe arep neruske bapak ngomong tanah Jawa. Sing tomonge Gemang nek sing ngomong kowe. Kowe ora usah ngono kuwi, Truk. Gere lu sing jalma tan kena kene ra. Iya. Aku wis tanggap, aku wis dong. Aku wis iso nampa sing dadi aturmu, Bagong. Lah malah saiki aku tak njarwani karo kowe. Nek pancen kowe arep ngerti apa to wujude pelem pertangga jiwa, mapane ana ngendi, kowe kudu nembung karo sapa. Nek pancen niatmu lahir batin kepengin ngayomi para kawulamu, tak jaluk kowe munggah ning kayangan. Lah niki iki sing aku bingung, Pak. Bingung sebabe. Kayangan ki papane ngendi? Kayangan ki apa? Kuwi urung dong, Pak. Kayangan kuwi papane para dewa. Nek kowe ndelok mengawan kae. Kowe nek ndelok wayangan mengawan kae. Kae jejere kayangan. Lah ya kuwi kayangan. Oh alah. Nggih. Terus nek kula pun munggah teng kayangan, kowe nek wis munggah kayangan kowe metu ana karo Sang Hyang Guru.
Bathara Guru kuwi dhisik kuwi kadar. Bathara Guru kuwi dhisik adikku. Lho. Sampeyan duwe adik apa? Duwe. Sinten? Ya Sanghyang Jagat Pratingkah ya Manik Maya ya Bathara Guru kuwi adine bapak. Weh lah. Adik kandung. Adik kandung. Weh lah elok. Nek ngoten kula niki turasing dewa. Ora ming turasing dewa. Kowe iki ayang-ayange dewa. Wong kowe iki dumadi saka ayang-ayange Semar. Ngono. Nggih. Mula nek arep munggah kayangan, munggah. Jaluk wujude pelemper tangga jiwa. Kowe bloko ana ngersane Bathara Guru, kowe arep butuh siji wae pelemper tangga jiwa kinarya tumbal. Ana ing pedukuanmu ya ing mring apus kene kowe arep ndandani, kowe arep mbangun kesehatane para kawulamu, kowe arep ndandani marang kesehatan jasmani rohanine para wargamu. Nggih, Pak. Ngaturaken panuwun awit informasi ingkang sampun dipun ngendikaken dening Bapak. Lah masalahe ngene sakniki ngeten perkarane udu kok kula le arep matur karo Bathara Guru niku babar pisan udu. Lah terus sing dadi bingung atimu apa? Lek ajeng munggah kayangan niku liwate teng pundi? Lek ajeng munggah teng kayangan papane Bathara Guru niku liwate teng pundi? Numpak napa kula dereng ngertos. Ragate pinten kula nggih dereng ngerti. Ya kuwi to Le. Wong sing arep munggah kayangan kuwi kudu gentur priatine, kudu gentur tapane. Bapak iki sakploke dadi kawula. Sakploke mudhun ning Madyapada. Aku arep munggah kayangan ki aku dadak nglakoni poso. Aku arep munggah kayangan ki aku dadak nglakoni prihatin poso mutih 7 dina. Mula nek kowe sagu nglakonana poso kuwi tumuli kowe iso munggah ning kayangan. Waduh. Monggo nek poso mutih niku mboten angsal ngombe sak liyane banyu putih, mboten angsal maem sak liyane sega putih. Lah ya kuwi poso mutih. Wah, abot Pak. Tur mesti nek wong poso kuwi ora entuk kumpul karo bojone. Niku sing marake Bagong kabutan niku. Gelem ora gelem kudu nglakoni. Kula niku ngerti anu kabar krungu pawarta Pawarta piye? Ndara Janaka niku bola-bali mlebu metu kayangan. Nek Ndara Janaka kae pancen kae diwenangake munggah mudhun kayangan mlebu metu papane para dewa kae ora ana sarusikune, ora ana dendane, ora ana walate apa-apa saka dewa merga pancen Ndara Janaka kuwi dikeparengake munggah mudhun kayangan. Lah nek dapurmu kowe iki ming kere, kowe iki ming Drajating Gedibal, kowe ming Panakawan. Nek ora laku prihatin sik, kowe munggah tekan repat kepanasan kowe wis jedot sirahmu. Wah. Kok medeni cimen. Ming arep opek pelem kok toh-tohane nyapa. Dene ngaten mbok nyuwun tulung Ndara Janaka kemawon ken munggah kemawon. Ngono ki sing aku ra seneng. Ngono kuwi sing aku wirang. Mergo Semar ki ming derajate Panakawan. Kowe iki anake Semar. Kowe kudu modar watuk, modar. Ngalon-alon to nek ngomong kowe. Kowe kudu mbangun miturut, kowe kudu nunggak semi karo apa sing ditindakake karo bapakmu iki. Aku kene ndek kekayuhan apa-apa mentas dhewe, ora tau ngursui para Pandhawa, ora tau kok sing jenenge njaluk tulung karo Bendoro. Kejaman Prabu Sri Rama Wijaya nganti saiki jaman para Pandhawa aku mbangun kayangan bola bali iki ora tau njaluk ragate para Bendoro kuwi ora tau. Ngono? Nggih. Mula kowe anake Semar sak iso-iso kowe kudu mentas dhewe, aja ngasih kowe ngrepotke sak liyane. Kena diewangi tangga teparuh, kena diewangi dening sapa wae. Waton sing ngewangi kuwi dudu bendaramu, waton sing ngewangi kowe kuwi dudu wong sing menehi panguripan karo kowe. Wis ngono wae. Wetengku ngelih. Pak weteng ki nek weteng semega kuwi ngoten niku. Nggih Pak, matur nuwun. Terus teng pundi lajeng dalane munggah teng kayangan niku teng pundi? Takono Petruk iki sing wis tau tajak mrana. Ngendi, Tru?
dalan munggahing kayangan kuwi mapane ning sak lengkaing gunung Mahameru, Gong. Weh. Mahameru? Iya. Neng tengah kono ana wujude Andorante. Ki Andorante tok penek engko tekan kayangan. Lah masalahe ngene to, ngapa? Nek arep munggah ning Gunung Mahameru kuwi ragate akeh. Dadak golek logistik. Dadak golek tenda, ora wurung engko ngekem sithik. Dadak apa jenenge sangune akeh, mongko aku ki mung wong kere, masa aku korupsi dana desa meneh. Ra wangun ta, Truk? Lha yo gelem ora gelem kudu nglakoni ngono kuwi. Wong arep munggah ning Gunung Mahameru kuwi kudu diunggahi sikik, teges kudu mendaki sikik, Gong. Wah, nek kowe kulino munggah gunung kok Truk ora iso. Malah mengko kedarang-darang lelakonku ming munggah Gunung Mahameru mah entek-entek wektu engko selado modar kawulaku sing dolara. Ya ora kena ngono kuwi kok ya. Labuh-labet tumrap negara kuwi apik, Mas. Tapi tekno nek abot aku kudu lakoni pancen wis to niati. Ya ta, Reng? Heeh. Tenan kuwi. Kowe ngerti awakku nganti kaya ngene iki, Kang? Awakku nganti kaya ngene kanan iki mergo angele sepira, gedene sepira, abote kaya ngapa, tetep tak lakoni tak tampa ikhlas. Mergo wis tukul rasa, wis tukul niat. Rasa kepengin dandani kawula, rasa kepengin ngapikke kanan dusunmu. Mula kowe lahir batin iso ora iso, gelem ora gelem, mbuh abot mbuh enteng, kowe kudu nglakoni kuwi, Gong. Ngono kuwi. Nek kowe manut ature bapakmu, nek kowe iso nglakoni sing kaya mangkono, kowe ora bakal dioncati karo kawulamu. Mergo kowe lahir batin sartane tenanan nggone ngayomi para kawulamu. Kowe dadi duka iki kowe ditresnani karo kawulamu. Yakina karo ature bapakmu iki, Bagong. Ori budaya ning negeri. Kae sing konteni. Ben sembah niring ulun kapurapa risang amor pengerat mring kahanan ingkang mringanan sing asih Prayatna semire sekala balik
tiyane kan kayane trisunya para nama sasi Kilar-kilar semedya neng tengeng latar bilangin Bang Bima Sakti aku krasa aku ngerti ngopo kok kowe teka tedhak ana ing Madyapada. Mergo kowe ngrasake panas ning kayangan. Iya to? Pamotahe anakku Bagong ndadekake gara-garane kayangan. Susahe anakku Bagong ndadekake rusake kanan kayangan. Mesti bubrah. Iya to? Mas Rama Sidam Kakang Ismaya kasinggihan mekaten. Sayekti Kakang ulun piyambak bingung awit sampun wonten sabta ariri kalenggan sakmenika kayewangan kesasapan hawa panas ingkang sumundhul ing awiyat sareng ulun taliti nyang ulun titik teka ingkang ndamelaken ndadosaken sabab damel guru garaning kayewangan menika tanah sanes kejawi namung Atmaja Paduka inggih yoga Kakang Semar Badrana inggih menika pun Panakawan Bagong. Aku ngapa ya, Pak? Ora apa-apa. Lah iki sing to karepke. Sapa e? Kuwi kok tangane papat. Ora gawar ngawur. Iki dewaning para dewa. Wah, dewa to? Iya. Sapa iki dewa sapa kuwi? Iki Bathara Guru. Wela Cerma utuh Bathara Guru kok Cerma. Bathara Guru ya Sang Hyang Manikmaya, ya Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Mula iki sing duwe pelemper tangga jiwa mbagekno ngaturna bakti. Wah. Nyuluke apa, Pak? Pukulun. Pukulun Bathara Ticer. Ticer apa ticeng? Ticer. Guru ya guru ngono wae. Nggih. Non mangke pukulun. Iya, Panakawan Bagong iya. Weh, lah ngerti karo jeneng kowe, Pak. Dewa ki ngerti marang sak mobah mosi ing titah. Heeh. Ngaturaken bekti kula konjuk pukulun. Iya, Panakawan Bagong ulun tampa. Nggih. Mboya lewat pangestu ulun tampanana Panakawan. Nggih. Sampun sanget anggan kawula pundi. Nang ngaten le tindak teng pring ngapus kok niku sangu sekrop niku napa? Krimpiang senengane kok ora. Pukulun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk pukulun. Ya nala garing ulun tampa mboya lewat pangestu ulun tampanana. Nak niki sampun sanget anggen kula pundi. Pukulun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk pukulun. Panakawan Mitra Kanthong Bolong wis ulun tampa mboya lewat pangestu ulun tampanana. Nggih. Kakang Semar, piye Manikmaya? Damel kejot ana sing manihipun ingkang rayipun Manikmaya teka kula kadhe kula gelak lampah kula enggal-enggal kula tumuju wonten padukan mring ngapus Kakang. Sejatosipun menapa ingkang dipun jangka dening pun Panakawan Bagong Kakang. Kowe mesti ngerti anakku Bagong ki gawe gara-garane kayangan mergo dheweke duweni pepinginan ning pepinginane iki nyalahi kodrat mergo ngene gegayuhane Bagong iki ngungkuli karo kabisane anakku Bawor kuwi liripun kados pundi ning nek tak arani sing luput Bagong nek tak arani sing nyalai kodrat ki Bagong ki ya ora bener. Nek tak arani sing luput
udu Bagong kuwi ya ora bener. Mergo sing dawuh karo Bagong supayane Bagong duwe gegayuhan sing kaya mangkono kuwi dewa. Peranganing dewa mbuh kuwi sapa? Mergo mung Bagong mung nampa wisik, nampa sasmita ingkang dumeling tanpa wujud sing dingendikake karo anakku Bagong. Lajeng ancas gegayuhanipun Ponokawan Bagong menapa Kakang? Gegayuhane anakku ki mung pengin bangun desa kok, Guru. Gegayuhane anakku ki mung pengin dandani jiwane, morale sartane pakartine para kawulane. Merga wis akeh. Pring ngapus ki prasasat kaya dene sawijining negara ing ketaman Pegebluk Mayangkara. Merga akeh para kawulane, akeh tangga teparone Bagong sing padha nandang roga, sing padha nandang lara. Ora nantan-nantanan umur, sing do lara ki malah cah nom-nom, sing tuwa-tuwa ki malah do sehat. Nek kowe arep ngerti dhewe ya takono karo anakku Bagong. Nggih Bu kula. Kula niku nganti ngrantes pun kula tumbaske obat niku pinten-pinten tak pirang-pirang yuta nggih mboten enten sing saged ngasilaken. Mula kula nyuwun dawuh sampun Wang Pikulun Manikmaya. Iki ngene. Nggone Bagong arep bangun desa iki seranane dheweke nggunakake wujuding syarat sarana. Ya kuwi siji wae. Wujuding pelemper tangga jiwa arep dipendhem karo Bagong dienggo tumbal. Nggone Bagong duweni gegayuhan kepengin bangun desa Manikmaya. Mula kang saka kuwi aku njaluk lilaning atimu, iklasing atimu. Wenehna ora ketang siji, separo wae ora apa-apa. Bagong iki paringana wujude pelemper tangga jiwa kanggo dheweke miwiti bangun desa. Bathara Guru. Jojo muntaplir kinentapuka yayasinepe netra kocak ngondaran diryen sinabet mring sagedhing. Astungara sidam sekaring bawana langgeng Kakang Semar. Piye mboyang inten babar pisan teka Ponokawan Bagong gadhah gegayuhan ingkang kados mekaten. Lire piye dasarmu apa kowe ngucap sing kaya mangkono? Nuwun sewu to Kakang. Menapa Ponokawan Bagong menika mboya mawas? Menapa Ponokawan Bagong menika mboya ngilo marang kawontenanipun? Ning atasipun piyambakipun menika namung derajating Ponokawan Bagong menika namung derajating batur, derajating gedibal 17. Teka namung kepengin bangun desa kemawon teka mbetahaken syarat sarana wujudipun pelemper tangga jiwa. Menawi ngaten malah ulun netepaken bilih Atmaja Paduka Kakang Ismaya menika lepat. Dasaripun awit sepisan Ponokawan Bagong sampun wantun damel gara-garane kayiwangan ingkang kaping kalih. Ponokawan Bagong sampun nerak pancak nerajang waler. Mboten pantes menawi Ponokawan badhe nyuwun dhaharaning para Jawata. Pramila sak mangke ulun badhe kundur makayangan mboyah ijen nanging sareng kalan Ponokawan Bagong badhe kula lebur kula cemplungaken tuning kawah Candra Dimuka Kakang. Wong legan golek momongan kowe Bathara Guru. Ning atase Bagong iki anakmu dhewe. Coba Bagong iki anakku, kowe iki adikku. Ya senajan to wis beda papane, wis beda alame, wis siji critane. Semar dadi wong kere, kowe dadi wong mulya. Ning Bagong iki anak ya tetep anakmu, iki ponakanmu, iki prunanmu lho Manikmaya. Lah kok kowe karo anakmu lah kok dadi duweni pambekan duwe pakarti sing kaya mangkono. Tur ngerti ya Bagong iki bocah ora dong apa-apa babagan pelemper tangga jiwa. Pelemper tangga jiwa mapane ning endi dheweke wae ora weruh. Dheweke ora kenal karo kowe. Ora tepung karo sing jeneng dewane para dewa. Lah kok kowe iso ngarani nek sing luput Bagong
Lula lajeng Ponokawan Bagong anggenipun badhe nyuwun syarat sarana wujudipun tangga jiwa menika. Kuwi udu Bagong sing gawe antrah-antran. Kuwi dudu Bagong sing gawe cerita. Nanging pancen Bagong kuwi nampa wisik saka dewa. Aku mau wis ngomong karo kowe to. Yen to Bagong nampa saka Sasmita saka para dewa, Bagong nampa wangsiting para Jawata. Mula to Manikmaya. Jajal kowe pisan wae ngrasake urip kaya Ponokawan. Kowe jajal pisan wae ngrasake urip ngrasake dadi Semar, ora sasuwe-suwe sedina wae rasakno uripe Semar. Aku mesti apal ora bakal ora-orane kowe kuat ngrasake sartane nglakoni urip padha kaya dene uripe Semar. Semar ki wong sing ora blereng marang bondo donya, ora blereng karo derajat pangkat. Ya mung rumasaku kok ora ana wong sing gelem tumindak adil karo Semar. Ngger Semar utawa anake Semar duwe gegayuhan, dewa tak suwuni sak biyantune, dewa-dewa kaya mbudheke, dewa-dewa kaya-kaya kaya-kaya ora ngerti kaya-kaya dewa ki ora duwe titah sing kaya ngene, kaya kawula cilik, kaya aku, kaya Gareng Petra apa Dere Bagong. Kaya-kaya dewa ora sudi ngrumat menungsa sing kaya Semar sak anak-anake ngene iki. Ngasih dewa-dewa ki sok ngluputke. Semar diluputke, Gareng diluputke, Bagong diluputke, Petra diluputke. Malah kowe mau arep nglebur anakku, malah arep menehi paukuman karo Bagong. Nek kaya ngono kuwi nek sing dadi pengarep suwijine negara kaya kowe ora bakal langgeng, ora bakal dipilih, ora bakal ditresnani karo kawulane. Nanging Kakang Bagong mriko lepat. Lupute Bagong ngono apa? Lupute anakku ki apa? Tak takon, meleka mripatmu, meleka. Aku ki arep mengkere wenang melek-melekke, wenang matak-matake karo kowe. Merga tuwa Semar mbangane Bathara Guru. Gagasen nek janjane nek kaya ngono kuwi sing elek dewane, sing kebangetan dewane apa sapa? Pendak-pendak Ponokawan duwe gayuhan do reka-reka ora weruh, reka-reka ora krungu. Ning pendak-pendak sing butuhke bantune dewa ki para priyagung. Sing butuhke bantuane para dewa ki para bendara Pandhawa. Sak gendakan sak dot sak nyet dewa medhun doting seluruh do pecisan menehi bantuan. Nek sing njaluk bantuan kere-kere kaya ngene ora tau dewa ki medhun. Nanging Bagong menika lepat ugi tetep lepat. Panjenengan ulun boya badhe nerimaken bilih Ponokawan Bagong tasih gumelar wonten ing Madyapada. Nek arep mateni anakku Bagong patenono. Malah saiki ora dadak lebur. Leburun nganggo dayaning guntur geni guntur angin Bathara Guru. Guntur geni guntur angin sirnakno Ponokawan Bagong guntur geni guntur angin. Sidam skaring bawana langgeng teka mboyatu mama dayaning guntur geni guntur angin. Piye? Sak digdaya digdayane wong ala tetep kalah karo sing sak lemah-lemahe wong sing duweni tumindak utama. Ayo arep ngopo? Kowe arep ngopo? Saiki arep ngamuk-ngamuk ulun kundur makayangan. Badhe nyamaptaken Sang Jawara Durandara ki narya ngebyuki kawonten padukuhan mrikapus Kakang.
dadi kriwikan grojokan kuwi ya dadi tangisane Pak. Wis ora apa-apa, ora usah wedi. Nek ming manik mayae turah-turah aku wani nandingi. Engko gek ming klekus. Bathara Guru karo Bathara Ismaya ki tuwa Bathara Ismaya. Mesti nek digdaya perkara bab kadigdayan ya luwih digdaya aku mbangane Bathara Guru. Nek ngaten babakan niku aku kok pasrahke Bapak nggih Pak. Ya. Wis ora sah walangati tak rampungane. Engko nek ana dewa do medhun tekan kene aku sing ngrampungi Bagong nggih. Nek ngaten kula niki tak anu mlebu teng omah riyen. Lah ngopo? Apa bojomu ora masak? Mboten. Wetengku ki wis semega. Iki mau tak kira kowe arep ngetokke soto. Mboten, pun. Jenengan tenggo teng mriki riyen. Ha iya. Kula tak mlebu teng jero nika riyen ben dihibur kalih anak kula wedok. Ya nggih. Wah jane iki bunek tenane Pak pikir kula niku Pak. Ya terus ya. Namunnya Marekoten prayetna semuriris semsike. Kuwi saya atas malah cangkeme Pak. Ngono amit pasang kali mantap B ki Lurah Semar. Piye anu man? Kepareng kula sowan pun ngersanipun ki Lurah Semar Badranaya kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Tak tampa tiba padha-padha. Piye kabare? Kabare Kendali Sada piye? Pangestunipun berkah pamujinipun Kyai Nayantaka sami manggih rayi wilujeng. Ora ya apik-apik wae to man, ora ana panjalmane mungsuh to. Syukur binagi sewu bejo kemayangan. Kawonten-wonten ing mertapan manggih ayem-ayem. Datan wonten beda setunggal punapa ki Lurah? Ya syukur alhamdulillah. Dos pundi kabare panjenengan? Ya apik kaya ngene iki. Ya kejaman Sinuwun Prabu Sri Rama Wijaya nganti seprene aku ki kere terus man. Mboten napa-napa. Ingkang penting menika ingkang baku menika dadi pun syukuri. Piye man kabare man? Ki Lurah Nala Garing. Pangestunipun sae. Wis, rambutmu semiran barang. Tuwek semiran barang. Menika kula nggih nutupi rambut kula sing pun do putih. Piye? Menika kanggo kula nutupi rambut kula sing pun do putih. Lah napa iki kethek putih, Kak? Wah nggih. Nggih nyatanipun menika nggih ngaten menika kawontenan kula. Ayo. Senggana eneng apa Ki Lurah? Piye? Kula menika ngrumaosi, kula menika ngraos. Bilanggen kula gesang wonten ing Madyapada menika sampun mapan wonten ing puputing jaman. Teges badhe
Mboten dangu malih badhe tumapak perang ageng Bratayuda. Jernyatanipun ngendikanipun para winasis gesangipun Anoman menika namung dumugi jaman para putu-putu Pandhawa benjang. Nalikanipun wayah Pandhawa sampun kajumenengaken nata wonten Prajanagari Ngastina. Kamangka kula rumangsa kula ngrumangsani bilanggen kula gesang wonten ing Madyapada menika sampun dangu mataun-taun malah kepara mangabad-abad nanging kenging punapa mboten wonten setunggal kemawon dereng wonten setunggal kemawon ngilmu ingkang saged kula mangertosi. Terus karepmu prapta mrene Ki Lurah babar wisan kula menika sampun dangu ingkang kula gadang-gadang kawit alit menika benjang punapa ta kula saged nyumurupi, kula saged mangertosi, kula saged midhanget wedharaning ilmu lepas sangkan paraning dumadi gandeng ingkang kula jangkah ingkang kula rasa treptuin pantes mejangaken ilmu lepas sangkan paraning dumadi menika mboten sanes kejawi namung Ki Lurah Semar Badranaya pramila kula wonten ngarsanipun Ki Lurah Nayantaka kesedua mejangaken wonten ngarsanipun ingkang abdipun senggana menapa ta werdinipun ngilmu lepas sangkan paraning dumadi Kyai. Kagiatri sang kapirang ore nanggul kinambet kempit dosang retaning bawana kita kang walang ati mel kekuk sak dulita mel Anoman wonten timbalan janjane iki lakone apa kowe teka sing ta jaluk apa ngoe man aku arep bangun desa kok kowe ngisruh lho nuwun sewu mbok bilih pancen kula kanggep nyelo-nyelo kula kanggep lanceng nggih mboten napa-napa sekinten iki Lurah Bagong badhe nglajengaken nggenipun bangun desa kula sumanggaken nanging nggih baken sak rampitipun menika Kyai Semar kula suwun supados mejangaken ilmu lepas sangkan paraning dumadi. Piye apike Bagong? Ya wis ora apa-apa. Wong mau jare dewa-dewa do arep ngamuk ning kene kok. Engko ki malah Anoman iso dikongkon. Lho, wonten perkawis napa? Kowe ora ngerti to kowe? Mboten. Mbok kula diparingi dawuh. Engko wae, engko ora ngerti dhewe kowe. Senggana wonten dawuh Ki Lurah. Nek kowe arep ngerti wujude ngilmu lepas sangkan malaning dumadi kuwi kowe luwih dhisik kudu iso ngerti sartane kowe kudu iso medharake ngilmu lepas sangkan paraning dumadi. Menawi Paduka Kyai Nayantaka dawuh kados mekaten tartentu kula sampun mangertosi pun kula sampun ngregem wedharaning ilmu lepas sangkan paraning dumadi. Mbel lho kok mbel saka rai-raimu ki ketok nek kowe urung dong ngilmu sangkan paraning dumadi kowe ora ngerti. Lho, kula menika estu kula mangertosi tenan. Jajal. Nek pancen kowe ngerti sartane kowe wis nampa ajaran ngilmu sangkan paraning dumadi, jal aku tak krungu. Omongo Anoman. Ngaten Ki Lurah. Ya. Sejatosipun kawruh ngilmu sangkan paraning dumadi menika namung ngrembat babakan gesangipun titah wonten Madyapada mbuh menika menungsa mbuh menika kewan ingkang sejatosipun menungsa menika gesang wonten ing tigang alam leres napa mboten mbuh coba meneh terusane piye kok bener apa ora menungsa menika gesang wonten ing tigang alam telung alam sing siji iki menika alam ingkang dipun wastani alam purwa. Alam purwa menika nalikanipun menungsa menika tasih mapan wonten nggawa garban ingkang ibu tasih mapan dereng wujud manungsa dewasa tasih bayi nanging tasih dipun kandhut dening ingkang ibu. Menika menungsa gesang wonten ing alam purwa lajeng ingkang angka kalih menungsa gesang wonten ing alam madya. Alam madya menika inggih alam kula kaliyan alam panjenengan menika. Teges menungsa menika nglampahi gesang wonten ing Madyapada menika alam madya. Iya, bener.
bener napa mboten? Mbuh tak krungu sik kok. Lajeng ingkang angka 3 menungsa menika gesang wonten ing alam masana. Alam masana menika menungsa menawi sampun pejah tartamtu dipun lebetaken wonten ing liang kubur. Supados sak mangke pikantuk pengadilaning Gusti Kang Maha Nasa. Menika ngelmu sangkan paraning dumadi teges menungsa gesang wonten ing alam purwa madya lan wasana. Menika Kyai. Apik. Gene kowe ngerti? Mangertos. Terus karepmu piye? Kula mriku pengin dipun wejang ngilmu pasangkan paraning dumadi. Ya gek njalukan ning bapak. Aku saguh. Aku saguh mejang kowe ngilmu pasangkan paraning dumadi. Ning ana syarate. Kekudanganipun Kyai Semar menapa? Musuh sing do tekan mring apus kae undurna. Malah ngaten kula nyuwun pamit madal wasilan. Ngati-ati aja kaya bocah cilik. Nala Garing Petruk Bagong do temandang. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Wis tak dawuh. Njaluk pamit, Pak. Ora tatanan munyuk putih ora pangling tuwekan Anoman wis tuwek barang isih pupuran putih wolah keparat ayo apa-apamu lah kok dadi iki ana wadyabala tak sawang cat katon cat ora kowe wadyabalane sapa iki wadyabala Tunggul Malaya kaseting Prabu Dewa Srani nampa utusan saka Sang Hyang Manikmaya pringapus supaya dibiyuki Batang Sayuta merga Panakawan Bagong sing pakartine kaya menungsa pidak pejaratan lah parat marata ngaku kowe sapa takon karo aku tumenggung Bragal Bolu kita ayo wadyabalaning Sang Prabu Dewa Srani dasar kepala nyata ayo di kowe kok dadi kelithian mampaning pringapus barang aja mepalangi lakuku nggonku bakal ngrangket karo Ponokan Bagong kowe arep ngrangket karo Ponokan Bagong kudu iso nglundhungke janggane Anoman babar apa Lena Pangindak candak sirahmu bleh tak nggo tambul lakonane ning kene marganing matimu Singalena Prapteng Lalis kowe tak candak
sirahmu cokot gulumu modar ilang nyawamu dadi rondo bojomu lho menungso ora tatanane parat Bentar kowe maju yo kaya ngene iki jalukanmu parat sanjak weh sambato keprak kok gak menak aduh mati aku jar sanjak koyot aduh mati bahaya mati aku ganti wayang ganti mati aku aduh piye
lagi maju pisan iki wong kene. Ha. Wujud kok ngene. Ha. Ha, ha, ut. Waduh. Ha. Oh, aduh. Wah. Mundur wae, mundur. Anoman piye? Ketiwasan ki Lurah. Ketiwasan piye? Mboten nginten babar wisen. Sekawit kula majeng wonten ing pabaratan campuh kalian wadya balanipun Prabu Dewa Serani. Nalikanipun kula saged ngunduraken wadya balanipun Prabu Dewa Serani ketitik sami nungsang puyang anumbuk bentus gudel bingung. Lah terus nanging ingkang damel giris manahipun Anoman nika ingkang majeng sanes wadyabala sabrang sanes tumenggung wadyabala tunggul Malaya mriku babar wisan sanes. Sing maju sapa? Dewa Serani sanes. Lah terus sapa ingkang majeng? Inggih mriku dewaning para dewa inggih Wang Pikulun Manikmaya. Kowe wedi karo Manikmaya? Tak kandhangane kene Anoman.
gek sadulita mel Manik Maya kowe iki piye aku kok kaget sekawit kowe ngamuk-ngamuk sekawit kowe nesu-nesu nganti aku krungu atur saka Anoman yen to kowe utusan karo anakmu si Dewa Serani supaya ngepyake gelaring baris para wadyabala niatmu arep mblengket arep mikut karo anakku Bagong nggih pukulun lah kok sakniki paduka prapta teng mriki rawuh teng omah mongko kanthi srana aris mesem guyu terus ngrangkul bapak enten apa pukulun niki do mboten jaga perasaan kula soal ora ngerti pengarepe ngelih ra memangan kok direwangi mangan peluk liyane do etel mangan ya ming dongaku muga-muga ora keselak garpune piye guru eneng apa Astungkara Sidam sikaring bawana langgeng Kakang Ismaya piye sekawit estunipun anggenipun ingkang rayi nggadahi niat winancah ingkang kados mekaten menika namung kandhek wonten ing pangucap teges mboten tumus wonten telenging manahipun ingkang arayipun Manik Maya ateges ulun menika namung badhe anodi dumateng sepinten kekiyatanipun Kakang Ismaya ulun menika namung badhe anodi dumateng sepinten ageng palimarmanipun Kakang Ismaya wonten ngarsanipun ingkang rayipun Manik Maya katitik malah wonten utusaning adil inggih menika pun yoga ulun pun mayangkara ingkang sekawit saged ngunduraken sangjaning para wadyabala saking Tunggul Malaya Kakang tartemtu menawi ingkang majeng utawi ingkang dados mengsahipun Anoman menika para Jawata tartemtu Anoman mboya bakal saged ngunduraken sangya para Durandara Kakang bocah kok senengane gawe cerita bocah kok senengane gawe ukara lha terus piye nek ngono lehmu nganggep lehmu ngluputke karo anakku Bagong iki ora tumus sakjroning batinmu nek ngono ora mung kandhek ana ing pangucap Manik Maya inggih kasinggihan Kakang jernyatanipun ulun ugi mboya badhe negakaken awit Panakawan Bagong menika tasih atmaja ulun piyambak teka ulun tega ngendhak singara kaliyan Panakawan Bagong kinarya ijalipun babar wisan Kakang Semar saat majanipun inggih menika pun nala garing kaliyan Petruk Kejawi Bagong dinten sak mangke ulun kanthi minggah wonten ing Kayiwangan Suralaya Kakang arep ngopo inggih dep-dep raos tresnanipun ingkang rayi tuwin kula nyuwun pangapunten awit rikala Kakang Ismaya tasih mapan wonten ing Kayiwangan kula tansah gendhak sikara kelawan jengandika Kakang Ismaya inggih Kakang Semar Badranaya ora apa-apa Manik Maya aku ki ora blereng marang kadonyan aku ora blereng marang kaendahaning kahanan ana ing Kahyangan Suralaya ora sah aku mapan ning Madyapada kiri arepa kaya ngene kananku arepa sarwa-sarwi kekurangan arepa sarwa-sarwi prasaja ning atiku wis ayem atiku wis tentrem ngono dadi ora usah dadak ketayan ora usah dadak kowe repot-repot nganti karo aku tojak munggah kayang ora usah Manik Maya mbok ya nglegani anak-anake to Pak aku ki pengen munggah kayangane mak ta terus iya nek kowe do arep munggah kayangan terus mengko sing gara-gara sapa ayo sakanane bojoku ana mosok limbukan pindho ora apa-apa mau limbukan terus kok diteruske meneh limbukane kok sing karo lah terus piye Manik Maya babar pisan saged mboya saged kersa mboya kersa Kakang Ismaya
Nala Gareng lan Petruk kedah purun sartanipun kedah kesdu kula kanthi minggah wonten ing Kayewangan. Piye Bagong? Apa, Pak? Aku arep dijak munggah Kayangan karo Manikmaya, kira-kira kowe nek tak tinggal ngono kepiye? Ya ditinggal ra apa-apa. Bapak arep dijak munggah Kayangan ki engko ora ya mesti digawani plemper tangga jiwa. Ora apa-apa, Pak, ora apa-apa. Waton kabeh nggone bapak arep munggah Kayangan kuwi kanggo srana anakmu ya aku iki kasil aku arep bangun desa lakonana. Ora apa-apa, Pak. Sing penting mengko bapak bali nggawa wujude plemper tangga jiwa, Pak. Nyan siswa matur marang risang Mahayaki sarwe para kadiparan karasaning Hyang Utipati nek pancen ngono karepmu gandeng anakku Bagong wis ngelani sartane dheweke sago nek tak tinggal dhewe. Inggih. Kakang Semar babar pisan ulun menika ugi badhe maringaken wujudipun mlemper tangga jiwa. Nanging langkung prayoga menawi Kakang Ismaya menika langkung rumiyin kula aturi supados tinja wonten ing Kayewangan Suralaya. Nek ngono ayo Nala Gareng Petra ayo tak kanthi to Le. Monggo Pak kula dherekaken. Ayo Pak tak dhereke. Ngati-ati lho, Truk. Bapak karo Gareng. Ya, Kang. Bapak pergi dulu. Hati-hati, mulai rangga wedoan ora. Saya ganggu. Wis kok ngene iki terus arep ngopo? Ha inggih kula piyambak mboten mangertos. Lah kok malah panjenengan menika malah negaken dumateng tindhaipun inggih menika Kiai Ismaya kalian Ki Lurah Petruk kalian Ki Lurah Gareng. Lah piye wicekno wong can niate Bathara Guru arep menehi bebungah karo bapak. Oh ngaten no. Ning mungkin dados ning kawuningan. Ki Lurah, ngapa? Adat saben ingkang sampun, adat saben ingkang sampun aja dadake siji. Dadi adat saben. Nggih. Sampen ki wong nek nggon aku kono ki. Nggih. Ngapa? Adat saben ingkang sampun kelampan menika pendak-pendak Wang Pikulun Manikmaya badhe paring bebungah wonten karsanipun Kyai Semar Badrana menika janjanipun namung samudana. Piye maksudmu piye kok aku radong samudana piye? Lagu sesideman kae. Lho senes. Lah apa samudana ki apa? Samudana mriku namung etok-etok, samudana mriku satosipun mboten kababar dados pakarti nanging namung kandhek wonten ing pangucap. Walah ngapusi. Inggih. Terus lah kula ajrih menawi ing sak mangke anggenipun Ki Lurah Semar dipun beto wonten ing Kayangan mriku namung badhe dipun gendhak sikara
tumuli mboten siyos dipun paringi bebungah, mboten siyos diparingi wujudipun panutangga jiwa, malah Kyai Semar dipun cemplungaken wonten ing kawah Candra-Dimuka. Menika ingkang kedah dipun ngantos-atos lho Ki Lurah. Ah ora. Kowe mbok aja ngawur to, man kok ngedeg-degi aku. Lho, mboten kateges kula menika ngedeg-degi mriku babar pisan mboten. Awit kula piyambak menika ugi sampun nate midhanget pangandikanipun Lurah Semar Badranaya bilih jatosipun Iwang Pikulun Manikmaya menika mboten lahir batos, tuwin mboten mathuk, mboten remen. Menawi Kyai Semar Badranaya tesih gesang mring Madyapada Ki Lurah. Kagatri sang kapirango Rinangkul kinempet kempet sang retnaning bawana. Ya keto kang malang ati ya keto kang kutuk arep. Oh, walah kek terus piye iki? Sampun ngantos waskuwatos menawi ing sak mangke Ki Lurah Semar Badranaya sak kadang jengandika nggih menika pun Ki Lurah Nala Garing Lurah Petruk Kantong Bolong badhe dipun gendhak singkara awit tartentu wonten sampun badhe wonten ingkang belani kalan ingkang Rama lan para kadang-kadang jengandika Ki Lurah. Ah terus apa sing belani nek aku kaya ngene iki? Kok ya mau ki dadak tak tegake kok ya mau dadak tak keparengke. Ngerti tak gondeli. Nuwun sewu. Kula kinten jengandika Ki Lurah Bagong piyambak saged nrenggalangi marang niatipun Sanjiwang Manikmaya ingkang boten prayogi. Maksudmu? Kula aturi lerem sawetawis. Kula badhe nyabda wujudipun Lurah Bagong supados sak mangke saged minggah wonten ing Kajewangan Suralaya kanthi gampang Lurah. Aku arep dadekke apa? Manut aku ki man. Karang kowe tampungken biyen kok ya man. Nggih. Lah menawi sampun wujud kados mekaten menika tartentu jengandika Sang Lurah Bagong saged munggah wonten ing Kajewangan Suralaya kanthi gampil. Aku dadi apa ya? Panjenengan dados panengah Pandhawa Raden Arjuna. Awit Raden Arjuna menika gadhah wewenang munggah wonten ing Kajewangan menika mboten badhe wonten sarusikunipun, mboten badhe wonten inggih menika walatipun saking para Jawata. Heeh ning mengko nyetrum e. Ah terus iki piye? Lah inggih nyuwun sewu karang kawontenanipun Jawa. Heeh. Grone kodanan nyetrum cangkem majegrak. Aku dadi Janaka iki man. Ih. Sing andika menika dados wujudipun Raden Arjuna. Wela dalah. Wong ilahing. Lho, kok ilahing pripun? Janaka iki Raden Janaka menika mboten kok ilahing. Wong ilahing menika dewa. Jagat pangesungkur wayah loro jagat. Wasisaning Bathara. Lam-lam parjiwat. Boyo mirat boyo ingsun. Sun remet dadya batako. Kakang Senggono. Kok yo ngawur. Ya kleru kok ya. Senggono sakulina. Ayo. Sampeyan menika kok ya sing aneh suwantene coba. Iya. Ayo. Kakang Anoman wonten dawuh Raden. Ndak suwun supaya sira Kakang Senggono njaga mangkanen ana ing Pedukuhan Mringapus. Mergo resmeneng aku bakal lumarep ning Kajewangan Suralaya. Bakal suweneng saning Wang Pikulun Manikmaya. Mergo ndak rasa nggon Kakang Semar buyung ning kayangan kowe mengko. Ngomong bekal digawe cintaken krenah pacing Kakang Semar Badranaya. Nuwun sewu panjenengan menika guneman napa kombang ajeng isep madu. Ah wis ya pokoke ngene wae tak budal aku. Nggih, ngisraken dawuh. Lajeng kula kedah menapa? Kowe takon jaga Pringapus. Iya. Aja ngasi ana cerita sumuruping dom. Kewalik.
dom sumurping tirta ingkang blaberaning daratan. Daratan kok jaratan. Enggak, ya kuwi pokoke. Wah, jan wis rumasaku kok. Terus aku nek wis munggah kayanganku aku terus piye? Iya. Matur kemawon bila badhe mboyong wangsul Kyai Semar Badrana ya ngono. Iya. Nek ora diparingke, mulai mboten dipun paringaken jengandika mriku nggadahi kadigdayan. Tartemtu ing sak mangke saged ngamuk wonten ing Kanyawangan Suralaya. Wel apik. Gaweanmu kok apik timen. Iya. Menawi mboten sae senes gawean kula. Heeh. Wis ngono wae aku tak munggah kayangan. Iya. Tak jaluk kanthi banget reksanen kanan pedukuhan pring apus ya, Man. Iya. Ngestaken dawuh sing kandika Lurah Bagong. Heeh. Aku kudu gawe cara Panakawane do lunga iki terus sing gara-gara mengko sapa tak njupuk gaman mbok menawa kene ana gaman. Walah iya ning ngarep. Walah iblis iki. Walah iki. Wah. Rumah saku aku arep kethek kae pinter iso gawe apa-apa. Wis tak sebdane ben dadi wujud Panakawan ben enek sing gara-gara mengko. Modaro kok saleh ngendi ra? Mari kita lihat Panjak kebingungan menika. Dar bingung to dengek ngendi. Kok senengane ndeleh dhewe kok. Ora mat. Ora pertilen nyimpen. Lah. Urung tak badarke nek urung ketemu. Wes. Parwasa jate pangira caket gedeng pinaryaro mampe pratapaka ku kembang lintang saloka langit
sirat punan utan puncak nganggoso bumi bengkak pradewi oyate bayu bajra pates manis sebut saung lampu mas lampu aja ucap yen aku sampurna patis manis awake dhewe kajibah ngenteni Mas. Heeh. Aku mung kedadian saka wujude lading sadadi menungso. Aku yang rumangsane agike ana lading duwe perasaan. Ayo ora apa-apa witekno kewajiban kok, Gong. Heeh. Ya, mangga dipun lajengaken. Nyuwun gunganipun pinjalipun, Mbak. Mbak Yoga. Ya, Mbak Yoga. Ya. Dientekke, Mbak. patis manis yen ucap sing hati nyata bebrayan sejati. Alhamdulillah ya, Truk. Iya. Diberkahi banyu sing Gumrajak saka dhuwur. lah ya. Kabeh iki merga iki mertandake yen to dongane para warga masyarakat ing lingkungan Merakrejo iki wis dikabulke dening Gusti Ngarya Jagat. Heeh. Wah, jan elok tenan kok Mas Gareng. Apa? Luar biasa tenan. Ning atase lingkungan sak RW lho iki, sak RW 8 iso nganake acara elake kaya ngene. Iya. Serakku kono kaya ana kok. Sak pedukuhan wayangane ra tau. Pal-pale ming dangdut. Ya ora apa-apa ngono ki. Desa mawacara negara mawatatang ibarate. Lah yang ibarate ra ngono kowe. Iya. Gandeng mambengi kowe ora gelem nembang, saiki kudu nembang. Aduh. Aku tekan nembang opo kae. Ora ki kok wayange nganggo iki, biasane ora nganggo iki. Awitekno wong wis mengawan wis nganggo sing jambon. Ya ora apa-apa men variasi. Variasi. Terus kowe men ngetokke nek dalange dalang serep. Heeh. Tur iki ya ora ming iki. Lho. Lho kowe jane oh iso akeh meneh lho kowe. Nek mung kono kawan kowe tak gake sak trek. Iya. Dadi nek lakon kembar-kembar kuwi sak ewuan. Sugeng dalu